Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadirin bil tabarruk sayyidina habibina syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa alihi wa ta'ala ajma'in. Ila jami'il bi'ad سورة الشهداء الله والمسلمين والقراء والعابدين والمفسرين والملائكة المحبين وأولياء الله تعالى أجمعين إلى أرواح مشايخنا ومشايخنا مشايخنا ومشايخنا بانتسام حياة التسوية بانتسام حياة التسوية Syaroni Ahmad Kudus Muslim Al-Alam Muhammad Al-Wani Kudus Muslim Roy Al-Asuri Kudus Muslim Al-Asnani Kudus Muslim Ja'afar Surati Sinan Kudus Muslim Alim Al-Alam Nabi Kerabya Rasulullah Alhamdulillah Kala Muslim Al-Awiyah Al-Bantani Muslim Al-Asnani Kepuir Muslim Abdul Hamid Bismillah Muslim Mahfud Termas Muslim Supir Syarah Muslim Ahlam Syarah Muslim Maimun Supir Syarah Muslim Fisri Mustafa Mbak Muslim Khalil Hazul Mbak Muslim Abdul Wassar Muslim Abdul Karim Abdul Syari Muslim Muhammad Syari Muslim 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 Jami Ulama Abdul Syari Jami Ulama Kalam Syarah wa Abdul Halim wa Syukur wa Awalihim إلى أرواح جميع قبور حاضرين في هذا المجلس ورحمة الله تعالى عليهم وغفر ذنوبهم ونور
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين. Alhamdulillah dumateng sedaya kirang aku putri thalibin wa thalibatil ilmi ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Sedaya ginanjaraken meksanakaken cara-cara rutinan kanthi istiqomah majelis thalabil ilmi menika kanthi kahanan ingkang sekeca lan kebah suka bahagia tinggi sedaya langkah kita setelah dipun itu jihad dening Allah keranten sapa wonge kang metu saka omahe tumuju maring majelis ilmu dawuh Kanjeng Nabi man kharaja fi thalabil ilmi wa huwa fi sabilillah maka lakune wong ku mau wiwit ngomah nganti tekan panggonan nganti bali meneh hatta ya jima dihitung jihad fi sabilillah. Saderengipun nambah ayat sandhanipun badhe ngaturaken seperti pamirsa pengumuman pengajak kesayangan benjing sing longgar tenagane, longgar wektune, longgar atine, kula jak rocokan usung wedi kali pun jungkano pengenane lumpuh iso mriki sing longgar atine, longgar wektune atine longgar karo tuku ajeng iki umblok dalan iki mengarep dituki oleh gerbang niku kanten nek Jawa boten saged diliwati dene saged padang sae buat dipun bedani poso mungkin dengan sinten dino nek Jawa kan boten saged liwat kejaba wonten nek boten tau di amban iki sekete kaya alas dadi modele butuh semen antara tidak sampai kecoplos kondo dan menawan sing pengen dekek kosak-sak rosak monggo umpamane sukan teh ngene Pak Sugih toko mriku rosak tenan kondo tak pinter ngoten monggo angge ngemblok iki ngarep iki sampai ke Jepang karo lor niku nek iso iki so sebut kalau orang itu kan udah nomor terbiasa buat ngira beli tong ya antara itu sembang sudah anak sampai 20 sak berarti bukan orang yang di negara musuh nanti melereng dan menggunakan semaknya dan melakukan SMP 6 dari monggo buat kisah di pulau sawah sih niki harus kalih hormat Isra Mi'raj dalu iki dadi rada istimewa dalu iki. Sinaosa kaya bareng-bareng bandar enten sing ngajekno pitung dinonan, enten sing Isra Mi'raj sing wis kadung ora kena diutek kaya namung bahasa Jawa ae di tengah sing Isra Mi'raj tinggal metu enten kabar tetap abot istiqomah ngaji kok bancen lan nek cedak-cedak ora iso mek tegak kok ora nek alasan mboten napa-napa semono kala dasar seneng atur ke bolak-balik al baitu qaribun ila uhibba wong cedak iku aduh nek digedhingi perkara wae gedhingi cedak rasane aduh umpamane nek luwung ngono nek datang titik utawa nek oleh wong sakno cedak nek rasa aku nyedak ya monggo nek ngingeti namu
berkean niku napa. Dene perkara ado wal ba'idu gharibun ila muhibba. Perkara ado seneng ngaji kene trucuk seneng ya tekone disiki. Trucuk gak nyero gak ada rek ditimbang sampai seneng dene tapi tekone dhisik terus. Ning ampun awak kenyang ora sida mergo anake panas awan maupun mriki ya ngombe-ngombe nek sida bengi jare dijak kok tidak pada kesehatan apapun. Intinya apa wae dasare seneng ya peduli dan peduli panas kaya pacaran iki lagi mendem cinta ya ora peduli dan peduli panas ora peduli ado peduli parani wae. Semen iku gambarane seneng. Nek seneng niku ditipati bakno ning ngaji nek ora boleh ilmu ya sida padang urip dituntun nganggo ilmune bakal nuntun ning padang iki ora bingung. Nek senenge ditibakno ning sawah, seneng ning barang elek. Saya nabrak-nabrak, saya nyasar, saya peteng uripe. Lah iki Isra Mi'raj iki kalau kaya bermati ya nek sing kei nek sing sakniki Isra Mi'raj niku wis maklum. Tindake Kanjeng Nabi mulai Mekah nganti teko Palestina. Masjidil Haram niku teng Mekah ke Palestina. Niku lakon normale nek numpak unta mlaku 40 dina Mekah teko Masjidil Haram teko Masjidil Aqsa Palestina niku. Tapi karena ditumpakno kendaraan sing ekspres sampai Gusti Allah baturi malaikat Jibril numpak jenenge buruk niku rumah sak kelelapan wis teko Palestina. Kedua ceritanya itu mboten saya kupas panjang lebar mungkin mboten sido nambah ayat iki. Lah peristiwane niku tanggale pira lane apa niku khilaf. Itu likur Rejab niku mek pendapat sing banyak diikuti wae. Ora ana riwayat nas hadis utawa Quran sing nyebutno tanggal 17 niku mboten enten. Ya ana sing riwayat terangno jere Isra Mi'raj niku Ramadan. Ana sing terangno bulan Syawal. Cuman pendapat sing rojeh sing diikuti banyak orang niku tanggal 17 Rajab. Lah kenapa kok beda-beda? Mergo orang biyen niku jaman Kanjeng Nabi niku wong Arab niku urung biasa nulis dokumentasi kaya saniki. Zaman Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi ngutus ditulis niku ning Quran tok. Iku wae nek nulis ana sing ning lulang uta, ana ning lulang wedhus, ana ning klepak kurma, ana ning watu-watu. Durung ana Quran sing jilitan kaya ngeten iki dereng enten. Sing diperintah tulis oleh Kanjeng Nabi niku mung ayat Quran tok. Nah, ana sing ditulis liyane Quran, hadis digawi famfuha kon busekse. Dadi mengandalno ilmu titen tapi wong biyen mbah berjalan niku mergo enek apa jenenge media sosial sing marai teke padha rusak kok. Wong biyen otak resik-resik aku pisan ana sing langsung hafal ayat Quran. Kabeh sahabat hafal piye. Hati saya Kanjeng Nabi yang ketemu langsung apa? Mula orang sing ditulis, zaman orang ditulis niku wis zamane penulisan hadis niku zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz tahun 1 Hijriah. Nah, boleh tanggal-tanggal niku ora penting mboten ditulis, tanggal 17 mboten ditulis, mboten enten tulisan nas sing menentukan Isra Mi'raj tanggal 17 niku ora ana sampeyan mesthekno. Ora ana dalil sing ngenas tanggal pira bulan apa. Kaya laire Kanjeng Nabi iku kan yo persulayaan perbedaan pendapat banyak. Nek nang berjanji wala raika waqtulifa fi 'ami wiladatihi wa fi syahriha fi yaumiha alal
aqwali lil ulama marwiyah, dan diperbedakan waktu fi amin wiladati sallallahu alaihi wasallam wa fi syahriha wa fi yaumiha alal aqwali lil ulama marwiyah. Pelayanan Kanjeng Nabi itu dipertentangkan dari tanggalnya itu hari apa, tanggal berapa, bulan apa, itu ora sing ngenas hadis utawa Quran itu tidak penting. Tanggal itu ora rukun Islam kok dan visa dia ulane banyak berbeda pendapat, yaumiha ning dinane ya banyak berbeda pendapat, alal aqwali dalam beberapa pendapat dari ulama ilmiah ning Zuhara yo kadang nanti tak boten Pak Yai Bapak nanti tapi kelebiur titip no kene ae mesti paham. Jadi menerangkan silsilah Kanjeng Nabi. Jadi fi ala awali dari ulama ilmiah ada beberapa pendapat dari ulama ahli periwayat. Warajihu anna baila fajri yaumil isnaini, sing paling rajih, paling utama, paling diunggulkan pendapatnya itu yaitu sebelum fajar dino Senin sahri Rabiul Awwali, bulan Rabiul Awal, fi amil fil ladzi sadahu wa ta'ala anil harami wa hamma. Ini boleh baru itu enak misalnya ngono. Pendapat sing rajih maulid Kanjeng Nabi itu dina Senin sebelum azan baik lagi kurang sithik fajar roti. Yaumul Isnain dina Senin Rabiul Awal syahri Rabiul Awal amil fil tahun gajah alladzi sallallahu ta'ala sing di waktu itu gajah pasukan gajah mau ditumpes Gusti Allah niku ning waktu haro nek bermaca ngerti atine kan ora. Jadi padha mek mudan padha ambek Isra Mi'raj niku dinane tanggale ora ono nase. Dadi ono sing ngarani ora 17 mutan ya ono sing ngarani ora 12 mulut ora apa-apa wong ora dosa ora mutan ora apa-apa mutan ya ora diape. Lah Isra Mi'raj niku ya ora ono dalil sing pas. Dawa kisahe nalika wis teko Masjidil Aqsa teko Nabi jamaah ning kono terus munggah neng Sidratul Muntaha teko Mustawa teko Aras. Munggahe wis gak nganggo buruk. Jadi kena apa kok munggahe saka Masjidil Aqsa saka Baitul Maqdis Palestina. Mergo niku titik tengah-tengahe bumi iki neng Baitul Maqdis iki. Garis tengah pas cara munggah dhuwur iku ora mlengseng. Lah munggahe iku nganggo enek tangga mbok jaman semono iku diterangke ora tangga tapi mbok ora ketok nek ngomong. Tangga sing luar biasa mewahe indahnya terbuat saka jamrud kiwa tengene cekelane pancatane iku saka inten. Mulai bijakane ana watu gilang ning gone Baitul Maqdis iku sampai sambung langit. Jadi numpak munggah tangga iku di gendong numpak suwi malaikat Jibril kala wae sak siji, sak loro, sak telu, sak papat, sak limo, sak enam sampai sak pitu. Tiap sak critane dawa karena 11 wae. Buare itu sak pitu apa unggahane pertama nang Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha yo aku jenenge tok. Apa Sidratul Muntaha gedhe apa mendung apa cek aduh. Sidratul Muntaha iku wit godhonge sak pirang-pirang mingune. Godhong siji iki terus dikudungno donya sak isine ketutupan. Wit jenenge Sidratul Muntaha iku. Kaya ngono keagungane makhluk Gusti Allah. Godhonge apa saka inten saka emas saka macam-macam. Jadi Sidratul Muntaha. Dhuwurne jenenge Mustawa. Lagi Ars. Ars kuwi cara
bahasa sing gampang dipaham logikane wong awam ya jare kaya singgasana. Tapi gedene iku ngurungi saeneke makhluk sak donya dhewe niku harus. Nah, kula tak perintah salat kanthi yoyan. Dawa cerita akeh pelajarane tapi intine iki sira-sira ana sing janjen ana sing panggilan ana sing digosa ana sing banteng rene ana berarti aku bayane kita jadi sira merah kalau banteng jip banteng balan tadi kalau ana ya Pak Gondrong wah obat kabeh ganjarane ngene lha piye tutupane durane banteng balak sikut nah biyen aku sik kula Abu Jahal ya, saya itu Abu Bakar. Nah, kalau intinya mungkin yang ditambah ngaji ayatnya, mungkin tapi insya Allah buatan kurang wadilah ya wadi hormat Isra Mi'raj kita buka ayat canda Ibrahim. Allah Ta'ala wa asdaqul qairin. A'udzu billahi الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بشير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم. Alhamdulillah ayat ini saya menerangkan sekilas tentang hal sehingga sahabat hutang campur bau kalian perang ini kok tentang wong-wong sing kebingungan nalika pasukan pemanah sing diwanti-wanti dening Kanjeng Nabi dipenging medun ke gunung dadakan medun kali komandane ambek wong papat to wong
lewat karir barisane diundang-undang Kanjeng Nabi saka buri wis gak memperhatikan illa ya ibadallah padha ngumpul rene wis ora nyender kok bingung. Lah wong sahabat sing ngoten iku cara hukum pelanggar hukum Kanjeng Nabi ya dosa tapi di ngapura Gusti Allah. Sahabat iso dosa mergo sahabat iku ora nabi, ora rasul. Liyane nabi lan rasul iso dosa, iso salah. Tapi begitu eling langsung di ngapura Gusti Allah. Dibalani yen mengke diterake. Innal ladzina satemene wong akeh tawallau kang padha melayu manasine mengo melayu menghindar mingkum sapa sira kabeh yaumal taqal jam'ani yaumal taqal nalikane tetemunan apa jam'ani pasukan rong golongan yaitu pasukan wong kafir dan pasukan wong mukmin. Jadi pasukan wong kafir, wong mukmin berhadapan dan padang lapang cedhake Uhud disebut perang Uhud. Wong sing padha mlayu menghindar saka peperangan. Jadi rumasane wong wis menang terus rebutan lima bondo rampasan perang. Keri-keri pasukan wong kafir itu sing dipimpin saya kanane oleh bin Walid niku ora pernah kalah selama uripe dalam perang. Awit sing kafir nganti Islam iki gak pernah kalah. Ngerti ya nek celah sing longgar. Akhire pasukan Imam Khalid bin Walid muter gunung sing Jabal Rumah munggah komentane kepateni pasukan Muslim terus sementara kalah delok jadi menang terus kalah terus akhirnya dikembalikan Gusti Allah nek stabil nek kaya wingi kok nek keajaiban perang kok iso ngantuk terus turu karena kelipet kalau berangkat perang kok ngantuk itu kok cara gane Quran ora gak percaya tapi terang nek Quran jadi dia sudah ngerti kalau belakang kalau nyekeli pedang amanatan mu'alsa ya usah kok ibadah ibunde ada sekian situ perang dalam bahaya kok nyantai turun kalau belakang kalau cekelan perisai kalau cekelan pedang naik ngaji tahlilan ngantuk kan wes biasa ya Pak ya tapi gawean urung teko ngantuk no kalau mereka membeli jadi ngantuk kaget jadi ngerasa aman akhirnya orang jadi musuhnya harus kuat tapi sih golongan itu orang saya ngomong munafik gimana ya kalau aja nggak peduli menegi mau buku aku ngomong gak ya orang ini kalau untuk dengan makutil nada ngomonganku aja ora diwujud ora dipateni nekat itu ngomongin padahal meneh yo nomor ya sing penting udah bukan wis aku kenal nyorok-nyorokno yo cites kono kok iki wis kono nyorok-nyorokno malah barane Abdullah bin Ubay bukan wis marah-marah nyopurno malah mandu ini mau tak omongi ra ibu ngomong gua makutil ora do anti ora do satu kabeh ngene terus dibantahkan Nabi ini kan ayat law kuntum fi buyutikum la barasalladina kutiba alaihimul qatlu ila madji'ihim rumah saya budal perang jamin mesti mati utawa mesti urip ngono umpamane ora budal mesti ora mati ngono bahasamu cara bahasa kita ngoten law kuntum fi buyutikum wa min domok delik nang omah lah nek wayahe mati wis jamin mati labar wasallanina kutiba alaihimul qatlu ila madji'ihim mesti akhirnya nek wis jame wayahe wong kuwi cara matine wayahe nang ngori kok wis diloloni delik nang omah aja metu mati kok metu dilalah kaya ceritane Nabi Sulaiman iki kok ana wong
sapa niku Nabi Sulaiman. Malaikat maut Israel wah ngoten kula jenengan ngapa nangis kula nggo mlayu kula nang Jakarta koletan cara kene pokoke iki sing penting koletan langsung ngulik angin kan patuh Nabi Sulaiman dene mukjizat iso perintah angin wong tamune mulane mau diangkat gua mlayu sak lepan kok Jakarta spontan malaikat Israel buat melayu nututi wong mau terus baliknya yang asalnya Nabi Sulaiman cara bahasanya awake dhewe ngene lah lho emang kok dilek Israel lho bahasanya awake mereka kok berikas itu terus ada neng ngeten lho ora iki didhawuhi Gusti Allah jamin jabut si A iku nang cara kene nang beber kono iki wis meh detike meh jame kok wong iki jagungan nang kene sampeyan mriki dilalah kok wong iki jaluk mlayu pengen para menang beber ngoten niku dadi pedoman wong nek mati la buntum fi buyutikum umpama ndoro dene nang omahmu lah nek dhewe jalan dina iki mati nang kene jam semene ora iso ngindar nek enak sebongan dan itu dilalah ya biar dolan motor nang ratang bu nang ratang atraksi yang pokok terbang bukan nanti kata mau lu rakyat baru biar nang kene iya dek mang saiki terus wae kes lah wong sing mlayu saka peperangan cara bahasane sekolah saiki desersi tentara mlayu jenenge desersi lha iku piye iku nama stazalah angin sak temene angin sekirane melesetake hum ing aladina sapa syaitan nek konteksnya peristiwane nek perang Uhud mau artinya diplesetno terpikat kesengsem kepengen entuk bondo jahan mau kudu mlayu lan tanggung jawabe mergo rapasan perang biyen niku ana mas-masan ono macam-macam lah tameng perisai itu kalau dihiasi di patri di tata emas terus pedang itu gagangnya masih dilapisi emas artinya diblesekno setan ilang kewaspadaane melayu nututi kebiare jalan mau nek bareng wis eling bareng diundang Kanjeng Nabi ilahi ibadallah wis padha mara ning Kanjeng Nabi meneh akhirnya tinggal Gusti Allah walaqad rafa bibangdima kelawan sebagiane barang kasabu kang nglakoni sapa alladzina dadi artine diplesetno setan kanggo perbuatan sing kira-kira ndadekno dhekne ilang kewaspadaane. Lah nek konteks sakniki kok berarti wae ditetapno nek awake dhewe wis kenceng-kenceng ape berjuang. Wah, berjuang bapane belok bukan nek pondok lagi yang tengah jalan kebetulan plek jak ngobrol ngalor tidur terus akhirnya melalui tujuannya itu nek konteks saiki ngoten niku bahwa utawa dijak budal ngaji budal ngaji teko dalan betul boleh wah nek dan duti batik oh rampan kok nek budal lah asli saya pasti kurang jadi lek setan kan neng blido nek plesekno kok kan gua kok bae ora pati bondo tok kono nek singan sing tukang dol cewek ayu bapane lantulan waktu tiket wah ya sesuk ngaji si enak-enak ya nek si urip tok bingung lali tujuane innamas tazalla syaitan bi ba'di ma kasabu padahal wis bolak-balik di elingno yakine bahwa perbuatane kawula sak lumahe bumi sing luwih apik mung ngaji iku ora ana. Jadi kalau Nabi afdal amal ibadi salah satu ala wajhil ardi paling utama perbuatane manusa sak lumahe bumi ala wajhil ardi iku ana telu
siji tolak bulan ini ngaji orang bayar malah berjalan dicawisi akeh jaminan ini todo rahmati Gusti Allah. Nomor loro mergawe sing halal. Nomor loro jihad itu berjuang saya perang wis enak sing enak ya berjuang bela sarana agama Gusti Allah, berjuang membangun sarana pendidikan, berjuang bantu tombol teparo sing susah jihad. Jadi jihad nang pedang wis enak. Nomor telu kasbul halal, pergawe sing halal. Ratinge tetep sing dhuwur dhewe ngaji tolak bulan ini ngaji juga jadi terang oleh Gusti Allah. Nomor loro jihad, nomor telu pergawe sing halal. Iku semono mergo setan itu bagi nunggu Gusti Allah kepleset tujuane wong di tengah perjalanan lali tujuane diplesetno setan ya ora kurang ya akeh ae ngoten niku. Ora diplesetno tok isih dijak gibah elek-elek diatine ya akeh. Lah diatekno mudah bodoh boleh masuk di kok ucap ini nggak tahu apa mana contohnya nggak apa mana walau itu nangis eling tobat di ngapura Gusti Allah konteks perang Uhud begitu tobat nangis eling Gusti Allah ya walau kafalan teman-teman nangis ngapura sapa Allah Gusti Allah anhum saking aladina anhum saking elengnya umatnya mata-mata Nabi dari tenang eleng tujuannya apa nanti ya mati loh nanti naik tujuannya itu bagi suki aku harus mantep orang suki karena itu suki karena bakso naik suki tambah suki naik sekolah lebih itu kena sekolah tau tujuannya tak tujuannya tujuannya mati tujuan mati itu kan dari orang iman itu kemuliaan maupun tufatul mu'minin mati iku hadiah terindah Gusti Allah kanggo wong iman wae wong sing iman kuat tujuane kok kabeh mati ora jujur ya cuma kabeh dorono dene sing dideni apa sene ora mati ujung dari perkara sing dideni wong iku mati wong nang tengah mati sumahan mati ora tambah di lha ikhtiar berarti apa mawon sing penting atine ora kira-kira wedi mati. Akhir wong wis balik tobat monggo dinapura Gusti Allah apa lan teman-teman wis ngapura saka Allah Gusti Allah manut saka aladina inna wa satamani Gusti Allah iku ghafurun datang akeh pengapurane sebagian manai belakang seneng maringi pangapura halimun tur belakang manokawan aris itu paham ora aris ya kok aris itu coba apa piye duka Pak Yai Pak Yai kok aris itu enggak nah ini rada dong saya ini bijaksana lembah dada jadi kita terang oke ya rada amat ya rada kremyo nyender orang ngantuk terus jadi ghafurun Gusti Allah tapi maghfi maringi pangapura beda mek menungso iku ngiling wae ngapura bayani Gusti Allah iku sadurunge wong jaluk wis di ngapura anggere gelem ibadah gelem tobat gelem lakoni apik urung jaluk ngapura iku wis di ngapura. Nah ini Qur'ane wa man taba wa amana wa amila amalan sholihan sapa sing tobat ngapura ora muni njur ngapura lah nek nglakoni apik fa ulaika yubaddilu wa sayyi'atihim hasanat mulai gendho mulai pokoke belum sopal-sopalan lah, tapi terus tobat, terus iman, terus lakoni keapian, orang menuju ngapura.
lakon elek ora trimo di ngapura diganti keapian dek Gusti Allah yubadilu wa sayyiati hasanah lakon sing kowe wis pokoke ora benar diganti keapian dek Gusti Allah wis dihapus resik karena enek gak keapian to niku nek wong tobat iman lan terus nglakoni keapian supaya ono apiane Gusti Allah dadi lakon elek ora trimo di ngapura yubadilu wa sayyiati hasanah berarti nganggo kebaikan bagusan di Gusti Allah paringi rahmat ganjaran sing ora kena dihitung cacahe. Lah nek awake dhewe apa jenenge istighfar terus wis tapi lo ala dina tapi ora dina berumum berbagai wong nang sepeket bater kapal tapi kok lakone ra bagus terus ya padha karo isin-isin Gusti Allah cara hadise al mustaghfiru bil lisani al musirru bil ma'asi kal mustaghfiri li rabbi wong sing istighfar jare ngapura kanggo lambe berbagai wong sak yo la ta pillo ala di bandara karo tapi lakonnya ra benar wayah nang sawah yo berarti tanggane umpamane sagon-gon nang jatuh yo dibak lakon ngrasani dulure bahan kancane utawa kok lakone ra badhe salat iki gampang saiki oke ae to kok salat padha iki gampang tapi nek opo muslimatan istiwa saya masane wajib tapi ya apik tapi syarat masih wajib ditinggalno. Ono piye kaya kal mustahzi'i rabbi kaya dene isen-isen wiwi ngeguyu ya wiwi dhewe Gusti Allah no. Lakone dosa muslimatan ya apik tapi perkara sing wajib ya kudu dilakoni, perkara sing haram aja ditinggal. Enak ora critakno wong imame muslimat imame wong muslimatan iki ono nyaine bojone bijeng nangis ning nggonku imam tahlil dikasih imam iki gak usah bijeng ora perkara kok enek dikit gak bojone bugang bojone bugang iki dan mulane iki sing lanang nangis nang nggonku iki aku kisah nyata lha ora piye jare lah kaya nek istighfar isin-isin Gusti Allah iki kisah nyata kok nang nggonku sing lanang nangis nang nggonku bojone imame kami mami muslimatan aku ora jarine tapi kan berhubung kan gak pitenak jenenge ya tapi kan ngadepi dhewe enek wong nek tobat temenan Gusti Allah janji yubadilu wa sayyiati hasanah nek ayat iki wa furun hobi ngapura Gusti Allah yo disuruh ngapura sing mbok wae duwe dosa sing sepiro akeh nek kita ana surya itu penjelasan najan cacahe padha karo cacahe pasir sak segara utawa cacahe dosane kaya la awraqil asjar sak jumlahe godhonge wiwitan sak donya angger tobat temenanan modal istighfar ya dikapura Gusti Allah sepiro itu sak gak di ngapura Gusti Allah iku furun hobi wae ngapura ora wong salah sithik nganti mati ora ngapura kok wis pamane berarti ngapura sing penting sing di ngapura wis belum jaluk sing salah di ngapura wis dilebur sing mongso bener ora gelem ngapura ya malah dosa tinggi wajibane wong salah di ngapura sebenarnya ya kaya Patami aku tau disalah kok wis pokoke disalah ya nek sing kudu jelasno detail sebagian kiai ngono salah piye tau matak-matakno apa jelasno sing penting wis tak sepuro ae beres pamane wis ngapura ora gelem ya wis ben penting kene ngetepi jalur ngapura dadi iku wis Gusti Allah halim kuwi jere Pak dari Patami mau bijaksana imbadahane ora dadi ngamukan ora dadi ngamukan alim
biyen ora digisi nek Gusti Allah dari salah langsung dihukum, jadi dimaklumi. Sekarang ya wong itu nafsu jeneng soalnya itu so diweki waktu halim iki harus bijaksana kuwi ora terus tangan besi peh kuwasa peh kuat anggo dosa langsung dites kaya zaman mabiyen anggo dosa langsung ketok-tok nang bathuke mentol tapi Gusti Allah mau halim mau bijaksana dadi awake dhewe mau nglakoni ibadah kaya apa angger nyopone urung teko gorokan arek kepengin aja duwe kesempatan kanggo tobat lan njaluk ngapura terus ke ayat 1 ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh amanu kang padha iman ya alladzina lakakmu aja padha ana sira kabeh ana iku kaladzina kaya wong akeh kafaru kang padha kafir ya alladzina ayat niki sapaan Gusti Allah khusus ning wong iman nida Ar-Rahman li ahli iman sing ra iman ora kebu disapa diceluk niki diundang niki wong sing iman sing tak paringi iman kowe supaya wong kafir sing ra iman iki kelakuane wong kafir sing ra iman iki diantarane wong ngene wa lan padha selaku padha gremeng sapa wong kafir li ikhwani maring dulur-dulure wong kafir ida darabu nalikane dalan utawa lunga dimaknani kaya kena nek jalan dimaknani safaru lunga iso dimaknani tumandang fil ardi ing dalem bumi nalika wong sing bekerja berjuang di muka bumi ini auka utawa ana sapa ikhwan ana iku ana iku hujan ing dalem peperangan dari wong kafir monggo Mas Suci kaya-kaya lah iku niate awet kok mah iki jebar hitung dinoran aja nusul mungkin ya hitung dinoran nusul yang ngarep tipingnya cara bayar Pak Tawi ya cara bayar hitung dinoran sekian nusul ya ngopo nganggap ngarep tiping aku ini niat ke kono rasanya wah licin rata terus deh uang-uang sing iman diwanti-wanti ke Gusti Allah supaya wong kafir sing ra iman. Kenapa tak kafir? Wong sing ra iman iku nek ana wong sing berjuang jero fil ardi dalam berkarya berjuang negara agama Gusti Allah atau berperang iku didondoni mendondoni lakon menawa rendengan menawa sepoan sing derek wong apik gerakan apik jero fil bawa wae saiki perang wis mbok gunaan bareng-bareng bangun fasilitas umum mbok gunaan bareng-bareng gunaan sarana sosial iku nek kene perang ra Israel wong kafir mau padha ngecek kudu berani wong kafir aja sensi jenengan udah mongso aku ora ngono kok didong ngono iki wong kafir iki Quran sampeyan kan ora kafir. Tidak jauh niru mati wong sing rada kafir. Dadi wong kafir kan gerakan apik, berebut ardi auka berusaha atau berperang utawa berjuang di bumi. Mune laukan umpama ana sapa ikhwan sapa sing dido iman lagi. Ana iku ing dalem sanding kita mama tu moko ora mati sapa ikhwan pemakuti luar pateni sapa ikhwan jadi jajal mesti mau kudu omongku ora krono ora melok ora benjut to kowe
berjuang ora nek enteke mbok tuturno ora nek enteke mbok turuti ambruk iki sing ngomong ngono kuwi nek dalam perjuangan ki ora biyen ra saiki ya enek tapi didelok ae sing ambruk-ambruk kuwi tapi kaya kata ora nah saya nek dilolo kadine yo kemut kadine yo geget-geget Jajal jolo Allah gatek nang wangi mrono melok berjuang nek bengi. Jajal jembrono mama tua mampu kiru. Kaya benjut ora mati ora pateni kowe. Buku tua kowe masuri yo gatekno penak dhewe bapane ngoten. Turuti wong gawe entek cukup nang kono bapane ngoten terjadi ngoten. Kalau dicontohkan konteks saiki ngono. Liya jala terapun dadekake. Sapa Allah Gusti Allah. Zalika mengkono-mengkono ucapan laukan indana mau hasratan ing ketun so kerugen di qulubihim ing dalem atine alladzina kafaru ngono iku sumpen ning akhirat bakal dadi sebab ketun. Jadi setiap nek apik ora trimo ora makno malah ndondoni ora trimo ora dukung malah mepalangi malah serna-serna tata carane ungkapane laukan indana iki nek ning ucapan saiki cacet gua mau umpamane ngoten meleh-melehno maidu ngono iku pada akhirnya sampai nang bakal dadi hasratan dadi rasa ketun paidonane kabeh mau bakal dadi ketun sing ana ora dikebus rumangsane nek berjuang rumakno mati rumangsane nek berjuang terus manakno hancur rumangsane nek berjuang bisa billah darabu fil arti mau terus marakno berkeping-keping padahal Gusti Allah sing janji Allah utai Gusti Allah iku yuhyi dan kang uripake sapa Allah wa yumitulan dan kang mateni sapa Allah. Jadi nek berjuang atau perang terus mati ngono kula pikir logika yang salah. Mati mergo perang iku mung satu dari banyak sekali sebab wong mati kan sedikit banget dibanding yang mati liyane perang mati kelewat mati kena tsunami mati ora tekset yo mati masuk angin kan kabeh kuwi salah disebab sing gawe mati Gusti Allah lan ora ana critane wong berjuang apik tulus lillahi ta'ala terus bakal akhirnya bakal kerugian itu boten enten paling gak mati yo dikenang keapiane selawas-lawase. Terus kira Allah ta'ala Jawa bima kelawan barang-barang tak malunan kang padha lakoni sapa sira kabeh iku basirun mirsani iku basirun mangerteni Gusti Allah iku nek pamal perbuatanmu ora usah kok nyor-nyor aku tukang ya aku tukang maca Quran aku tukang poso sunah aku tukang salat iki apa pemberi bawane ngoten ora usah diumum nang Gusti Allah iku mau pirsa mbok kula jenengan jariyah ora ngomong roh iku Gusti Allah boten bakal niat-niate nek iso malah disingitke dirahasiake terus diayate wala in kutiltum la nek upamane demi berjuang bisa pilihlah demi berjuang agami Gusti Allah ketemu sedo iki wala in kutiltum lamun dipateni sapa sira kabeh bisa pilihlah ing dalem berjuang agama Gusti Allah berjuang dalan Gusti Allah itu sapi ya agama Gusti Allah itu awut
Untung utawa mati sira kabeh di tengah-tengah perjuang agama Gusti Allah kok mati piye? Ya malah kowe dene mulya oleh hadiah sing tuhfatul mukminin mau mati ku hadiah. Hadiah indah sama Allah kanggo mukmin. Nek mati utawa dipateni utawa di tengah-tengah perjuang agama Gusti Allah kok mati. Janjine Gusti Allah mau firatun yaktine utawi pengapurane Gusti Allah minallah saking Gusti Allah rahmatun lan rahmat kasih sayang. Jadi rahmat itu artinya kasih sayang. Rahmat itu nek kanggo wong sing wis mati bakal nemu nikmat kubur, nek nang akhirat nikmat akhirat wis swarga. Nek nganti wong dalem tengah-tengah perjuangan kok mati ora mau dijamin yakti oleh pengapura. Ayat mau balani menglame lamposan lan demi lamun sira mati utawa dipateni fisabilillah nalika berjuang fisabilillah agama Gusti Allah kok mati utawa dipateni utawa digedhi wong repot patine utawa terak lara wis mati kira-kira perang saiki ngono iku piye dijamin Gusti Allah yakti lan firatun dilebur kabeh dosane minawa Gusti Allah wa rahmatun lan dijamin oleh rahmat lan rahmat Gusti Allah iku khairun luwih bagus mimma tinimbang saking barang-barang kajeng mau nang padha ngumpulake sapa sira kabeh pengapurane Gusti Allah kanggo wong sing mati netepi iman lan rahmate Gusti Allah iku luwih apik timbang dunya sing mbok kumpulno. Iku sapi ira ae. Sate iku pengen iku nek mangan minggu-minggu ya Pak. Pengen sate ngarep gantian nang wagenan urung berarti kapan-kapan. Iku nek pengen nambah nek ngrasakno ora sembut deh. Wah, mungkin liwat bolongan sak mene tok wis ora enak nek. Dunia itu bisa kelemetan hubungan bojo kalau bojo pengen nek ngajak ngomong pacaran berapa tahun nek pacaran lha kok cakep barang dilakoni yang detik ini baru dia pengen oleh kabeh belanja lan kuwi saya ketemu nek jebule menak sak kelenteng bliyure pitung rendeng dunia iki modal kuwi menak sak kelenteng golek rahmah lan khairum mimma yajma'un. Nek swarga iku nek pengen mangan sate ora usah ngunduhi, ora usah ngenteni. Subhanallah dibak teko diki. Nek nang kene bawane nang baru kan mangan kula suntuk wis menti-menti. Kula suntuk wis bregek lah, nek ora wong panganane iki ra entek. Lah nek kono apa ngene swarga kok iki pengen sate. Satu suntuk ora bener. Rasa saya enak orang duwe kudu isi orang duwe kudu pipis orang duwe untuk besar anak warga itu orang keceren orang toilet orang nanggono itu jadi keringet itu kaya mutiara kudu wangi pinuk kok enak dunia kok tak kok kudu sakit nek wis akeh sampai piye ngumpul nek ya wis nek ngumpul nek umure 1 sampai piye ngumpul nek bodone iku kaya anak-anake gunakane wis gak iso ngani ra dibuku mati ora oleh digowo nek ora tau tumpang duwe sak miliar bodone terus duwe oleh kira mendem nek ora gak enak yo gak duwe ora oleh aja nek kok duwe pedah honda kamu nek ora oleh kira mendem lah piye ora oleh kabeh tinggal wis perayaan itu dan aku nih goblok ya kalau ada neraka jadi sebabnya bodoh malaikatnya aku nih pinter aku dunia ilmu ya bodohnya sudah jadi sahabatnya oleh nikmat itu jadi umpama terpaksa harus mati dalam perjuangan atau orang dalam perjuangan itu saksi hati tanamkan tekad lama firotun minallah wa rahmatun khairun mimma mati jos malah mati pas ngaji bapaknya
Aku kan ngaji kok mati. Beliau kok ben mesti aku seneng aku. Mati tenan sing makan kok guru karo wong soleh-soleh. Kok ben tak tinggal ora wedi aku. Tapi aku sik duwe urip ya tetep pulang nang sak iso-iso aku. Pamane ditakdir ngono ya malah kurang dia ngono. Pas ini terus kelentuk kaya kiai-kiai sing wis masyhur niku. Tapi ya amat paling sing wong so tembur ngono dalan ngalor ngidul sing slamet iki. Angger cek diparingi iso perbah jabaran bareng boleh kepadang boleh aja mereka lamanya kayak mati. Walai mutung lan demi lamun mati sapa sira kabeh dikuati meneh au utiltum utawa dipateni sapa sira kabeh. La ilaha illallah maring Allah tuhsaruna bakal dikumpulake sapa sira kabeh. Ora mukmin ora kafir apa wae mesti dikumpulane Allah. Orang mati terus jadi kabur kelihang kabur kawinan orang pitakonan orang kakak kabeh dikumpulno neng ngersane Gusti Allah dihisab dijalui pertanggungjawaban yen mati nang tepi iman ya bakal bahagia selawase dadi ya enteke suwali nek mati tanpa iman ya bakal sengsara selawase kholidina fiha nang neraka ora enteke lawas sing pun kita sekali di berkah kita dosa-dosa dan niat hormat Isra'nya selanjutnya tetap niat ngaji Bismillahirrahmanirrahim Syekh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillah iya karena orang tua iya karena orang yang tidak suara tapi lola tidak tahu ini mau Subhanallah, alhamdulillah, walhamdulillah, subhanallah, illa ma'alatana innaka antal hakim subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati bismillah ma syaa wa la yasur Allah ma syaa wa la yasur wa Allah bismillah ma syaa wa ma kana min ni'matin fa min Allah bismillah ma syaa Allah la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Qawi ya Latif ya Qawi ya Latif Allah nafa'aka ya Allah Allahumma la ta'alana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartahu wa dhanban illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wala maridan illa syafi'tahu wala dharan illa hadaitahu wala mu'ibban illa satartahu wala hajatan ya laka ridhan min hawaji akhirati illa Allahumma majlisan mubarakan afiyan wa irakatan wa dunya wa ukhra wa ja'al hadal majlis wasilatan inaili mawfiratika wa ya rabbal alamin wa ja'alna wa ulatana wa talaqidana wa talaqidatina al-ma'ali wal khair taqwa wal Qur'an wal istiqamah wassalamu ala ta'ala wa arsyad wa anzur wa qur'an wa masalina ila dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk maju dia itu anu tanggungnya tidak tanggungnya itu oke naik godongnya